Assalamualaikum, selamat siang bolo. Ki mau tak didoi gedangku ya bolo. Gedangku ki mau ceritanya ambruk. Soale kakean woh iki. Ambruk iki bolo. Ayo. Ambruk mergo wohe terlalu oke iki bolo. Wohe aduh. Iki bolo. Nah, kan wohe terlalu oke to. Dadi iki ambruk iki mau ke. Ngono bolo. Nah, iki ambruk iki ora kuat nyonggo gedang itu. Kayak ngene iki. Gedang sing kembar kae lho bolo iki. Ayo wis ngene iki dhisik bolo videone. Wis mergo gedange ambruk iki mau.